Media. Media Pusat. Media Pusat. Media Pusat pimpinan Mbah Gendon.
ngeduru kaya wong sing ngidam telung wulan aku iki yo ngidam jemblemu sakupomo iso tuku larang duwe duit wani dodol untu aku ngidam jemblemu Jemblem sing kuwi Dik sing kuwi mosok ora ngerti Dik pancen ra ngerti yo aja bingung Jemblem sing pake ngidam jemblem kuwi jemblem sing endi Mas mosok ora ngerti Dik mosok ra ngerti Dik pancen ra ngerti boyo aja bingung Dik